Iki nyonya bapakmu yo durung sekeng. Tambah. Suwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tamani reng ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung niku. Menungso ora tatanan. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tak manana enggak. Sah ya, Tru. Lho kok sik. Kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kejaba nyumbang ya didep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kowe. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Lek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Aku mantu niki mung pisan niki kok. Wis aja do gumerah, Petruk engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora. Ora mangan lho kok. Ngombe. Yo.